dan semoga bisa nanggap kula kalian Kidi Jakangga. Amin. Amin. Pokoke lek dadi wayangan kok Pak. Iya. Iki seperti Kang Rama jalane Pak Untung Wiyono. Men ora nyalang liyane, Pak. Hah? Men ora nyalang liyane Pak Bon jenengan DP riyen sama masih kecilnya. Ardi isih cilik kae. Kok karo Ardi aja karo aku. Nggih. Tetapi hanya sekedar hiburan untuk menghibur para fans Arni Lovers. Arni Lovers ya. Iya. Aja nyawang buri. Wah, Ardi ketek malu-malu Nyawang buri kok denda 50.000. Iki sok tanggal 17 jek ketemu meneh karo Niken Salintri nang Nggih, Nganjuk. teng Nganjuk, Pak. Teng Nganjuk, nggih. Nah awake dhewe sesuk iki gamelane dikukuti bablas nyang Kediri kok. Kediri yo. Bar Kediri terus Nganjuk. Teng Kediri pundi, Pak? Nang Kediri daerah Kepung lho. Lah kok kula mboten dijak. Lho, lah awakmu selo apa? Mboten. Lah iya. Lah awakmu ki golek tanggalmu lungkar ki angel ora jamak. Wong Kita lomba macapat 2 kali, terus yang pertama menang, terus yang kedua delalah nggih kalah, namanya juga lomba. Heeh. Kan kula riyen nggih nate lomba apa mesin lebar lomba niku kan swantene habis. Bener, bener. Apalagi kalau masih umur segini tuh belum bisa ngolah suara. Heeh. Jadi suaranya masih dibrolkan ya wajar nek Wajar. pomane swantene telas. Kula nggih kadang-kadang nggih telas nggih to, Pak. Ah iya. Jenengan nggih nate telas swanten. Tahu aku tahu entek. Nggih, Aku ampun. guting kok lomba maca pati aku dipaksakan, guting. nggih, Jangan Pak. dipaksakan. Jangan dipaksakan. Nanti pita suaranya bisa, putus. Putus istilah rusak Iya, malah angel soalnya- dandani ya. Soalnya kula niku nggih kadang nek swantene telas belum sampai habis itu harus dibawa ke rumah sakit segera. Segera ya. Karena yang dinamakan pita suara, apalagi kita itu kan di dunia entertainment yang dijual adalah suaranya. Betul, betul, betul. Jadi harus dijaga makane, terus dijaga suarane, cara menjaga suarane. Hah? Ya Piye-piye nyanyine lek seumpama ndak kuat, berarti nyanyine sing rendah-rendah aja. Siun. Nduk niki aja lenggah sik, nduk legit lenggah. Heeh, nduk legit lenggah sik. Lah kowe saiki meduna kae karo Niken Salintri. Iso ora medun dhewe? Saged to. Sini adik tak gendong sini. Mah. Lah apa? Sini sayang. Astagfirullah. Kamu habis ngentot ya kok keluar asapnya. Ya seperti tuyul itu Mbak Niken. Menungso ngentut kok metu asepe iki po eneng lho. Ya sini. Bisa ora? Jagongannya Ayo. naik Saged sini. no. Riyen Hati-hati lu dhuwur lho iki. peteng kok. Dhuwur lah. Awas, awas. Lah. Ya Allah. Boleh panas samplukan amang-amang nyawa. Muga-muga padang dalanmu ya Mas. Ya maksudnya penak ngono lho. Padang. Ah, ya nek nang dhuwur wae kan ndak uncek ora ketok, ora apa-apa. Ayo kamu di atas saja. Lah, gini kan kita jadi agak serasi. Ngene kan ya pas ya. Pas. Gebak. Ngapa? Pas. Pas pabrik. Lah pas pabrik apa? Pabrik susu. Wis kenal ya karo Niken ya awakmu ya. Niken wis kenal ya karo Pak Primus iki. Sampun, lah niki adik kula ta sini. Apa aja? Nggih. Nggih, kula adike niki. Kula adus sing ngedusi niki lho. Apa aja? Nggo dolanan kae Lah kok malah. niki lek asine nek niki mau lek badhe minggal lek kula pempes sirian to. Wah.
Lagi sini pempesan lho Pak. Ayo Ora aku gak pesan. Lah kok bokongmu semak. Nyak montok kok. Iki ayu-ayu nek guyune kaya kuntilanak lho. Heeh. Ya kan sehat ya. Alhamdulillah sehat. Pangestumu Pak De. Jare Adi kok Pak Loh, De lho. ya ora wi mau kan Gojek to lek saiki ki tenanan. Heeh. Mas ya sampean ki cilik mini checklist tapi kan asline umure sampean wis tuwa. Tuwek kuwi. Heeh. Arek nebaske kuwi. Heeh. Tebaske ra payu. Lah kok iya kok iso? Ya ora payu. Biasanya umume iki 1 meter ya, Pak ya. Heeh. Lah iki pira ya? Seprapat. Iya. Ngaturke salam nok Niken Salindri untuk Mas Haji Budiono Rahmadi. Nah, selaku Sokibul Hajat pada malam hari ini. Nah. Inggih ngaturaken sugeng dalu sedayanipun ingkang sami lenggah sami mirsani. Khususipun kagem Bapak Mas Bro. Mas Bro sinten? Budiono Rahmadi. Budiono Rahmadi, terima kasih dan selamat atas terpilihnya. Semoga sehat selalu, panjang umurnya, diberi rezeki yang banyak, dan tahun depan bisa nanggap DLI lagi. Amin ya robbal alamin. Soalnya emang nek bar nanggap apa jenenge Dwija Kangko, Dwija Laras Indonesia, mesti ki rezekine ki saya 2 kali lipat lho. Bener. Apa meneh nek nanggap dagelan kaya sampean kuwi, wis apa meneh rezekine tansaya akeh. Wis apa meneh nanggap Niken. Walah tombok. Kok iso lah? Tombok rezekine tambah akeh. Tambah rezekine wong Niken Salindri ki ora larang kok. Bisa dicicil 3 kali. Tenane lho. Iya. Nanggap Niken Salindri kuwi iso dicicil. Carane dicicil isu awan bengi ngele lunas. Ya padha ae esuk awan bengi ya sedina. Ya nguntil pal, nguntal pil. Nguntil pal. Heeh, ya, Nduk. Iki kok Mas Bowo yang barang apa calon Bupati Sragen. Disapa nok Cahyu. Nggih sugeng dalu Pak Bowo. Pak Bowo sing pundi niki? Pak Bowo ki mesti piyayi nombo, ngono lho. Sing damel kacamata. Nah, Bowo ki ombo turu wibowo. Masa jek enom diceluk Pak. Lho piye to? Lah kuwi lho. Ya karepmu lah kowe nyeluk Mas ya ora apa-apa, Dik ya ora apa-apa, njaluk dikepruki wong. Nggih sugeng dalu Pak Bowo, mugi-mugi saged terpilih. Ya. Dan semoga bisa nanggap kula kalian Ki Dwija Kangko. Amin. Pokoke lek dadi wayangan kok Pak Bowo iki seperti Kang Rama njane Pak Untung Wiyono. Men ora nyalang liyane Pak. Men ora nyalang liyane Pak Bowo jenengan DP riyen. Lah aku entek omah entek alas nang kono turah duit. Lah ya nggih. Pokoke sukses ke depannya. Amin. Nggih. Iki ana permintaan no. Saka panjenengane Pak Budiono utawa Mas Bro. Khususan panjenengane Mas Budiono nyuwun lagon Selendang Biru. Ya. Selendang Biru dangdut nih. Nggih. Ini juga ada pengumuman mobil mohon dipindah. Ada tamu mau keluar. AD 1063 SP. Ya, diumumkan. Nah, Yugono saka Mbak Sinah utawa Bu Sinah Wonorejo Sepat nyuwun Selendang Biru uga. Ya ana duwite pira iki? 200.000 matur sembah nuwun. Alhamdulillah, matur nuwun. Nggih, Pak. Dalemipun pundi? Kula Kota Kediri. Oh, Kediri. Kula Gemolong. Gemolong pundi, Pak? Gemolong Sragen. Gemolong Sragen. Berarti tasik mriki nggih, Pak. Nggih. Insyaallah. Insyaallah. Insyaallah pripun, Pak? Mangke Mas Bowo dados bupati mengke kula tak nanggap Bapak Dalang Dwija Kangko. Loro, amin ya rabbal alamin. Wis sing nanggap ora peluru wisane ya. Kula mboten to, Pak. Lha ngene. Oh, jenengan nyuwun. Lho. Lagi monggo kerja, Pak. Oh, ngoten. Kula katut mboten. Oh, nak jenengan tetep ketut. Katut we, cek. Rencanane ditanggap kowe mulih nggih tumbal. Oh, alah. Mas Ucek. Mas Ucek. Pun kagungan garwa dereng. Sampun. Alhamdulillah sampun. Pun kagungan anak ngian kok. Oh, kagungan anak. Nggih. Gedhe napa cendhek? Gedhe. Dhuwur napa cendhek? Cendhek, Pak.
Lah kok ya cendhek. Entar sik alit to, Pak. Mengki gede nggih dhuwur. Perlu witekno mengke dhuwur kados jenengan malah dikira bojo kula demenan kalian jenengan. Hei. Katurun kula. Mboten. Ya alhamdulillah sampun Pak Yunus. Ya. Pun monggo. Lintang asmara. Monggo. Yuk, Monggo. dadekke. Yuk, dados. Luar biasa Pak Ingus. Matur suwun. Alhamdulillah. Ditenggo syukurane wonten Gumolong. Amin. Mbak Nun, Pak Yunus, sehat selalu, sukses selalu. Wakilipun Ya. Pak Di DPR uga Demokrat Mas Uncek panjenengan Pak Ingus. Oh, Juga senopatine njane Mas Bowo nggone bakal ngasta ana ing Kabupaten Sragen. Heeh. Ki mau pamundhute saka Pak Budiono nduk kan. Nggih. Kuwi lagune Selendang Biru. Nggih. Nggih. Nah, sing ngaturke ya kudu niken. Selendang Biru Deli sampun garap apa, Pak? Oh, insyaallah sampun. Karo gamelan to maksudmu? Ya. Oh iya, sampun. Njaluk sing khusus garap gamelan. Mun dereng kanca-kanca, sampun nggih? Sampun, Pak. Sampun, Mun nggih. kula WhatsApp kok ndek wingi. Heeh, nggih. Sing mau WhatsApp sapa? Mas Ardi. Wah. Wow, wis. Sajake wis kedereng nggonmu kepengin duet karo Ardi ajake. Mboten nih, Pak. Heh? Mboten, Pak, lek dipaksa nggih. Oh ya. Enggak di sini enggak ada paksaan kok. Suka iya. sama suka kok. Sudah, Pak. Sudah. Ya. Siap-siap kok Ardi. Kan tak duet kan mbek kamu ae. Kok karo Ardi aja Kan karo aku. sama-sama masih kecilnya. Nggih. Ardi isih cilik kae. Kok karo Ardi aja karo aku. Nggih. Ya iki Selendang Biru sik ya. Selendang Biru. Ini dawuh saking Bapak Budiono. Nggih. Derek monitor Mas Kangko saking Tulus Cikarang baru nyuwun sambung manci dalu nggih kula aturaken sampun transfer 150.000. Nah. Ya. Yo coba kaya apa Selendang Biru garap gamelan ya musike Kendel. Iki penjaluke Niken Salindri. Yuk, dados sena. Injih, Pak. Iki banyak netizen baik yang ada di sini maupun yang ada di live streaming di Jolaras Indonesia Nggih. menunggu duet kamu dengan Mas Ardi dan saya mendapatkan amanah dari Bulis Maksum yang ada di Den Haag Belanda. Iki ketemben ulang tahun yang ke-64 kepengin ngrungokne duetmu karo Mas Ardi. Oh Sing ya, lagi viral ini nang juga TikTok. sekedar klarifikasi bahwa duet Mas Ardi sama Niken ini bukan paksaan dari Pak Kangko, tetapi hanya sekedar hiburan untuk menghibur para fans Arni Lovers. Arni Lovers. Ya. Ya. Arni iki Ardi Niken ngono. Heeh. Iya. Heeh. Lek karo kowe dadi anu. Cekni. Heeh, ya. Cekni. Heeh, cekni. Ni cek. cek ora. Aja ngono dadi Niken picek kuwi kok malah. Kadang kan Niken uncek. Ya, ayo Mas Ardi, diaturi gen marem para netizen semuanya saja. Mas Ardi kula anggap Mas kok ya, Pak. Heeh, Mas ya. Dianggap Mas, dianggap kakak ya. Iya, dianggap kakak. Heeh, ya. Ya Mas Ardi. Ya, jan disupati apa? Ayo Mas Ardi. Kuwi nanu kok kuwi. Ya, ayo ajar kendel. Anu sapa jenenge cek? Iki kekno Niken Salindri iki amanah dari Mbak utawa Bulis Maksum yang ada di Den Haag Belanda. Oh, Bulis. Sing 500 kon ngewehne Niken Salindri, sing 500 kon ngewehne Ardi mau wis tak wehne. Oh, nggih. Sing nembe ulang tahun mugi panjang yuswa Ibu Lis. Nah, ki amanah saking Bulis. Saka Denmark. Ya, ndang omong-omongan sik cah loro. Kuwi khusus kanggo sliramu. Ini buat aku. Buat kamu Mas Ardi sudah tadi Mas Ardi 500.000 sudah. sudah. Kok ndak kamu titipkan aku toh? Dititip ke Pak Angko tadi. Loh, jare wis dikene kamu kok Ya tadi kamu belum dateng kok. Katane uangmu kan juga uangku toh. Sekian lama tidak bertemu di Iya, pagelaran. sekian lama kita tidak bertemu. Apakah kamu kangen denganku? Iya no. Kangen. Wah, ini netizen iso gulung kuming iki mangani karpet. Anu ijol mix sik, ngomong ra cethono kok. Sing ban. Iki suarane kok. Heeh, ya ora wis ban. Iki sapa tak kijane? Aku ku Rusuh ya. Aku adine Ardi. Ora mungkin, Mas ganteng kok adine kaya Wah, sombenan gede yo ngene iki santai wae ya. iki berarti jek masa pertumbuhan Masa iki. pertumbuhan gedeku yo sing Iya ngene iya iki. iya. Madhepmu rono, rasa madhep ning aku. Heeh, ya. Nah, Ya. ki arep duet apa iki Mau lagune nyanyi apa? lagu apa? Lagu apa? Ya, ya.
Iya. Kayak karo bapake. Katanya kamu lagi fokus itu ya kuliah ya? Iya, lagi Mau melanjutkan S2. Ya, minta doane yo. Ya. Di dalam sujudku selalu kamu yang aku doakan. Gokrok di adik. Ya, ya. Apa lagunya? Atas rekomendasi Pak Kangko disuruh apa? Apa Apa, Pak? Pak? Anu, sumbang apa sih? Sih. Apa? Lere-lere sumbang sih, Mas. Oh iya. Apa jenenge kae lali? Ujaning sih. Emang kamu sudah bisa lagu itu? Loh, aku iki tak rewangi ngapalke lho. Wah. Mok rewangi ngapane demi sapa? Di. Demi duet kali Mbak Niken. Wah, iya. Kok mbak toh? Ini tak jeni ini. Nggih. Ya. Ah ya, lagune pujaning sih. Nggih. Coba diaturke ya lagune. Iki untuk salam saka ibumu, Nduk, Ken. Sinten? Ya ibumu to sing lairke awakmu to iki lho WA karo Pak Mama Kangko. Wiwin. Mama Wiwin. Apa, Pak? Iki. Masa WA? Lah niki WA-ne. Ha iki WA. WA Pak, WA apa Pak? Salam kanggo anak wedok Niken Salindri Pak Kangko. Semoga sehat selalu dan selalu sehat walafiat untuk menembus batas dan melestarikan budaya. Amin. Lah karo Mas Ardi ora salam ke to, Mah? Iya aja kesel-kesel nduk Ken kok bar iki awakmu kon leren sik nggo ganti sinden liyane. Nggih, Mergo Pak. bacutan terus awakmu ora tau leren. Nggih, mengke gara-garane halus-halusan ya, Pak. Halus-halusan gara-gara. Ya. Ya. Yo coba pujaning sih. Yo, kayak apa? Musiknya coba karo gamelan. Ya. Nggih, Sugeng midhangetaken anu Mbak Wiwin, mamae Niken Salindri. Ya, sehat selalu semua. Nadane Pak, nadane Pak. Nadane yo coba nadane. Ya digrambyang. No. Oh iya. Ya, Sa. Aja nyawang buri. Wah, Ardi ketek malu-malu Nyawang buri kok denda 50.000. Terima kasih sekali Nduk Niken Ken rodok leren sih. Wah, elok-elok iki mesra banget iki lagi iki. Mesra piye? Ekspresine mesra banget. Oh iya. Ardi ki nyanyi kaya wong adan ae lho. Kayak kupinge tutupi ngene ae. Kowe kok ngopo dadak malu-malu anjing barang lho. Malu kucing kok anjing. Alah padha kewane lho. Yes, muga-muga jodoh lah. Yes, Satu kali lagi tembangnya ya Mas Unja. Oh nggih, niki ugi Mas Bowo sampun kepareng kondur. Oh nggih. Nggih. Ngono. Ya. Klasik apa wae, jineman apa wae, Bapak manut Pak Petro. Heeh. Nggih. Sineman to, Pak? Ya monggo jineman ya kena. Nggih ngendokne pomo mesin kendaraan iki gen rada adem sikik. Ki marai ket sore malah kenceng terus to, Nduk. Ken. Nggih. Dadi kendokne karo suaramu sing gali-gali Bapak nyuwun supaya nembang sing klasik. Piye wis jagongan karo ibumu? Sampun. Wis, ibumu yo ngono kuwi. Jagongan apa to, Pak? Ya jagongan apa lah kangen-kangenan wong suwe ra ketemu Oh, gitu lho. nggih. Ibumu ki modele ki tidak mau basa-basi. Ora iso kok romantis ngono ora iso. Ora iso rada lebay-lebay sithik ora iso. Lah lek kalian jenengan mboten saged lek kula nggih nganu wae. Piye? Karo awakmu ya romantis ngono ya. Iya. Karo ibu ning anake wis ngono kuwi. Njajal tak pengen krungu aku. Nembang apa? Sineman, Pak. Heeh. Gendra mawon nggih. Gendro. Ya. Elok. Coba. Iki sok tanggal 17 jek ketemu meneh karo Niken Salindri nang Nggih, Nganjuk. teng Nganjuk, Pak. Teng Nganjuk, nggih. Nek awake dhewe sesuk iki gamelane dikukuti bablas nyang Kediri kok. Kediri yo. Bar Kediri terus Nganjuk. Teng Kediri pundi, Pak? Nang Kediri daerah Kepung lho. Lah kok kula mboten dijak. Lho, lah awakmu selo apa? Mboten. Lah iya. Lah awakmu ki golek tanggalmu lungkar ki angel ora jamak. Wong Mas Budi lek pesen karo kowe sing di omah ki ket setahun kepungkur lho. Piye carane Niken iso tekan Sragen? Wi, lek ngejob aku ket setahun kepungkur. Lho kaya ngono kuwi. Kepara tahun ngarep Agustus 2020 September wis ana sing ngejob awakmu bareng karo Pak Petro. Nggih. Nggih to? Lan aku matur nuwun ya, Nak. Matur nuwun karo awakmu karo ibumu. Wis percaya karo
Pak Kangko, aku wis menehi job sok ning Ngawi Juni nek ora kleru. Nggih. Terima kasih sekali ya, Nok. Nggih, Kowe Pak. mercayakne karo bapakmu Anom Dwija Kangko. Nggih, Pak. Anom Dwija Kingkong. Kanggo kok Kingkong. Heeh. Dadi wong nanggap wayang, saiki iki manut karo Niken Salindri. Oh, dadi aku sesuk bose dudu sing ndek omah, bose Niken Salindri. Arti gawe pira aku manut. Oh, ngono ya. Nganti kaya ngono ya saka munceri bocah iki powere luar biasa. Heeh. Lah sing nanggap iki sing crita ibuke. Oh, ngono ibuke Niken Pak Kangko niki anu nggih wayangan kali genduk. Heeh. Niki pokoke sindene kudu genduk Niken, dalange sinten mawon purun. Oh, ngono Lah niki pilihane nduk Niken, niki Pak Kangko. Lah iki lek ora dipilih karo Niken, mesti Niken golek dalang liyane. Oh. Sapa kuwi? Aku ora ero. Ya. Iya. Makasih ya Nak, luar biasa. Iya, Pak. Tresno karo bapakne. Jan. Ayo njajal nembang alon. Karawana tamanda raka Cemengkling suarane, heeh. Ya. Iso kaya ngene ya, Tru. Lagu sing modern dipangan, klasik ya dipangan. Saka tapane wong tuane nembus ning anake dadine kaya Niken Salindri. Masa? Ya, iki kanggo wong lanang warning. Warning kanggo bapak-bapak. Heeh. Ketika bojomu utawa wong wedok kok meteng tuwek, bojo lanang utawa seorang suami kudu tapa brata direwangi poso Senin Kemis tanpa leren nganti lek ing jabang bayi. Nek dadi anak wedok ya dadine kaya Niken Salindri, mergo bapakne Niken Salindri nate crita ning aku. Ngono. Heeh. Nek bojone meteng sing lanang kudu tirakat. Heeh. Kuwi dadine anak kaya Niken Salindri. Lah ora bojone meteng, lah dalah malah golek wedokan. Dadine anak maling. Ya ora. Dadine anak maling. Maling sapa? Maling atimu. Wong edan ora. Iya.
Jane nduk legit ki suarane yo becik, suarane yo bergas. Wis nate melu aku tekan nganjuk bareng ning yo pas pinuju suarane pancen yo gero. Nggih, dewe nganane kan niku to lomba macapat 2 kali, terus yang pertama menang, terus yang kedua delalah nggih kalah, namanya juga lomba. Kan kula riyen nggih nate lomba to Pak, mesti nek bar lomba niku kan swantene habis. Apalagi kalau masih umur segini tuh belum bisa ngolah suara. Jadi suaranya masih dibrolkan ya wajar nek pomone swantene telas. Kula nggih kadang-kadang nggih telas nggih to Pak. Iya. Jenengan nggih nate telas swanten. Aku tahu entek. Nggih, Aku gudeng kok lomba maca pati aku gudeng. Jangan dipaksakan. Jangan dipaksakan. Nanti pita suaranya bisa putus. Putus iso rusak malah angel dandani ya. Soalnya kula niku nggih kadang nek swantene telas belum sampai habis itu harus dibawa ke rumah sakit segera. Segera ya. Karena yang dinamakan pita suara, apalagi kita itu kan di dunia entertainment yang dijual adalah suaranya. Betul. Jadi harus dijaga makane, terus dijaga suarane. Cara menjaga suarane ya nyanyine lek seumpama ndak kuat berarti nyanyine sing rendah-rendah aja. Panganan sirikane apa, Nduk? Panganan gen suarane ora gampang tek. Sirikane apa? Sirikane, Pak. Heeh. Gen ora gampang tek suarane iki meni ana sing disirik. Ora gampang entek ki mangan pedes, mangan es ngono kuwi lho, Pak. Malah Oh, nyingkiri mangan pedes karo nyingkiri mangan es. Iya. Oh, wis tak singkiri. Itu kalau bagi kaum-kaum yang tidak kuat es sama pedes balik. Kula kan kuat toh, Pak. Kowe ngece aku ora entuk mangan pedes ngono, Pak. Ya, lambung sing ora kuat kok. Wis ora apa-apa. Sing pedes omongane tangga ya, Truk. Sing ora seneng lho, ya. Ning awakmu suarane yo awet wantek. Monggo nggih ben bar mulih saka Mekah kowe sambat pendekare ra kuat iki. Ning nyatane Lah ket sakniki kula tasik niku kekelen. Wo watuke. Nggih, Mergo ning kono ki cuacane panas ya. Cuacane sangat panas dan banyak debu. Mungkin ya? bulan yang bulan akhir-akhir bulan itu kan panas toh, Pak. Panas bener. Kalau di sana Januari sampai pertengahan bulan itu dingin. Oh iya. Mula aku pas rono kayak pas Januari no. Oh nggih. Pas pergantian tahun. Iya, dingin itu, Pak. Ya, enggak. Lanjut, Pak. Lanjut no. Mas dewe tak pikir sandang pangane mbak aja cawe rawurang dadi gawe mbak mikir wae dhewe wangise tele-tele minta mereng yang suksma mani tak eman ora kena wis ayo gandengan kanca lha iki rasakno nafsu kang hoto sirna tanpa kotra wong kang pindho grubek Kanca-kanca tepuk tangan buat genduk Niken Salindri. Iki pancen bibit unggul sing jarang-jarang iso ngene iki ya, Gong. Heeh. Oke to sindan cilik-cilik ning talentane ora kaya Niken Salindri. Ya, kabeh becik, mempunyai kelebihan dan kekurangan. Ya. Niken Salindri kon halus ora iso. Ya modele gruwal-gruwal ngono kuwi. Ya. Nek dilus kok malah ra iso apik, ra iso becik. Ya, ya mempunyai karakter sendiri ya, mempunyai karakter sendiri. Aku entuk info terus. Ngopo? Rong lagu engko gek door press. Oh iya, ya.